asmane monggo Mas Tamsir biyong biyong kula dereng purun nadyan ayu ora utuh dingilane ora yo kakang pas mati ger putraku ande lumut temarana anak putri ande lumut. Iki ana sing ngunggah-ngunggahi le. Weke sapa ya kuwi ya? Ya sing ngunggah-ngunggahi paling ya anake wis loro putune papat. Tapi sik penak kok. Masa iya. Ketoke tunge sik rasa. Cek. Anggunge sik apik. Sik gur ketekung. Heh. Yung piyong kula dereng purun pilih sing piye neh nadyan ayu sing ora kok sisane wong sing jaga gerdu masane jaga gerdu ki wong sing karo stres tole ande lupa iya ana apa biyung iya yo temarana anak putri gaunggahi nek sajake cocok aku ya tak medun ora apa-apa putrine kang jenenge sapa biyung penting jambon iku kang dadi asmane yung piyong piye dole kula dereng purun malih sing piye nadyan ayu sisane sing jaga gredu yo ngalah tole ana apa biyung bagus ade lupa pancen bagus awet biyen temarana anak putri gaunggahi putrine kang nadyan ala ning atine apik ya kuwi sing digoleki yo kuning iku kang dadi asmane ayo le lentinge kuning yung
biyo dalem kula inggih purun alhamdulillah temu jodone ya le nadyan Allah menika kang kula suwun sama Rawitan Suryo Laras saking desa Soko Kidul Kecamatan Buli. Monggo Masur, tragedi mulai. AR Pro Bunya. Monggo Masur, pun gantos panjenengan. Aja Mbak. Dene ate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi lunga ing luar negeri wektu 3 taun rekoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan iki duit sing tak kirim ing saben sasine jebulane mospro gawe senengmu dhewe mulai lunga atiku keronto-ronto sing ning omah wis ra kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah ora karet apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetep setya nunggu samuleku nanging malah kepencut wong wadon liyane aku lan anakmu sing dadi korbane mong sakmene pungkasane tali katresnanku Was bejane yen aku tinggal papujanku ngelingono sliramu wos nate janji prastya nanging nyata saiki tansah gawe gelo biyen mulane aku rak wis kandha aku nes dalan ora kandha donya man yaktine mok kepranan barang kang turun kenyataan mbak yakiling saya suwe saya mundak yoswa aja
kunomo sepitik at Mas Godot iya oh Kane ora krasa tumetes selung ning pipi Kamu sliramu kapan bali kosong maneng ati amung donga among lan amung pamuji kosong ayogyo kang tansah ngancani sepi ning rasa ati stasiun tuku sing dadi saksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu matur suwun nembe katur Surya Laras Indonesia Indonesia kerja kerja Dek. bareng bersama Gana profesional audio HR Production